Mas Ali belum punya lagu nih. Ibu monggo gue. Bapak nggih, monggo ditegok lagune napa mrene. Bapak. Mas iki Bapak ya? Monggo Pak. Monggo. Sedikit sama saya. Teman di sini. Sawindu suwe lawase. Joget ayo Dawa kayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu bagus pepujanku rasane ngatiku masih mau foto sama kedua mempelai. Pak Hartanto monggo niki HE lho Pak. Mangke bek bablaske napa? Napa Pak? Dibablaske napa melih? Gelo nggih. Ibu nanti tembang tresno. Pokoknya spesial buat keluarga besar Saiful Hajat ya Mbak Tari. Joget sama pasukan batik. Sur. Sur. Ayo ke sini. Sur. Akhirnya. Monggo pasukan batik. Monggo. Ayo joget kene, ayo. Pak joget monggo. Bapak. Sentari karena masih banyak sekali artis iki di medley. Makanya Bapak kita sewonten gelo, kangene semu, Ibu apa ki mau? Tembang Tresno juga keluarga besar nanti Jambualas. Jambualas. Iki di medley kabeh esah ya? Iki pipisan-pisan kabeh. Esah ya Mas? Oh siap. Terus Tembang Tresno Jambualas medley.
anu kangen semu. Oh kangen semu, kangen semu. Esa Mas Asep Pak ya. Aja sebelang aku tresnaku kira bakal ayo. Ora suwe aku balik. Iso sumanding ono ing sisaku. Ade ditarik. Pasukan batik, ayo monggo. Masuk monggo. Nalikane kowe ninggalake aku. Brebes milih rasane ana batinku. Pengen mangan rasane kaya ora doyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning
pokoknya semakin malam semakin luar biasa ya Segnari. Ya Allah, iki jangan-jangan kok jam 12 lho iki. Bubar jam 12 siap iki kayaknya. Ora sida bubar sampai subuh siap. Dablaske napa? Tembang Tresno minani pamungkas spesial buat Ibu nggih. Kaya ngene lelakonku. Biyen apa kok datang ketemu. Yen pancen ditinggal ape gawe gelo ati salawase. Monggo masukan batik. Bapak yang masih di belakang monggo yuk. Merapat ke sini kita joget bagus sama jelas nada. Ayo monggo Pak E. Padange surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga namung kanggo seliramu nanging nyatane aku kok apusi. Balen Segnari Balen Bu matur seranu nggih Bapak Armanto buat dulu-dulu semuanya pasukan-pasukan batik. Ayo ibu-ibu yang belum ikutan joget ayo joget sini. Tak sungkono monggo
dadi anteping kalbu kampelane jiwa naga tuluse ati sabar mas bola bali wis tak aturi yen aku cimati spesial buat keluarga besar pisan Siti Jambu Alas kelingan manis sesepe terus kelingan ramah kemoyone terus nolak kasih kasih sayange hatiku kelakon dadi bojone
slagamu saya nambahi lamun kasarayo lan cekone ora mok kalah ikut tapi ngope mesano sapine aku wis trimo karena tak lara kadet kurino wangi tansale wong atiku tapi iso lali ora mok kalah iku dadi kopeng mesemo jadine aku wis trimo kanggo tondo kangen kurino wangi tansale wong atiku tapi iso lali matur sembah suwun. Matur sembah suwun ugi. Matur nuwun Pakde. Kira matur Bandung nggih, sampun berkahi alhamdulillah sehat-sehat selalu, pokoke donga-donga nggih. Nggih, insyaallah. Monggo Pakde. Ayo yo yo yo. Gek miring sing lari. Ora mung miring nak aku. Miring. Nunggih. Monggo Mbak Erni. Ayo. Ayo. Tes, tes, tes. Woi. Yo. Ayo Mas. Pak RW, monggo Pak RW. Ayo Mas. Kijing miring. Kijing miring. Lancer kuning gawe rebutan. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Lara disampirke omahe cerak ora ngampirke. Dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali? Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati? Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Bangun roti antelimo, salat ngaji jaga agama. Mas, kijing miring. Mas, kijing miring. Mikul
kijing miring alayo mas kijing miring ngetan bali ngulon apa setiane kelakon kalau tidak karena awan tidaklah suram si matahari kalau tidak karena Tuhan tidaklah jelas nada sampai di sini. Tasih wonten serampat. Lah dereng ninggali lho Pak iki kok kondur. Yo. Jelas nada campur sari. Monggo Mbak Yani mriki. Yo. Makin sange ngalesmu kuwowo anggadang rasane atiku nadyan wis ring serius waku aku isih mampu ngladeni sliramu. Pak nyobi urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah sak isine kowe apa wae marang sesideman mesti kasebatan. Bapak ngapunten iki wong sak
Sulesyo sing disor ndi iki. Gak ono ya. Ketake enggak enek tanda-tanda. Niki lho pasukan-pasukan batik sambil dipersiapkan monggo Pak. Mungkin nanti yang mau request lagu mboten iki. Mangke niki pun ajeng bubar lho Pak. Oh nggih. Monggo Mbak Tari. Mangkene iki tresnaku Sekar melati wancirati kinawa maruta tulus ing sajroning ati segra emot kanya Kang Sulesyo jroning samono mancara pindha mutiara kalamuning antareksa padang sumunar kaya panjerino Lair batin mung aku siramu
Mbak Tari. Monggo. Bos-bos iki. Dewa sinten? Monggo. Jarene wes lanang keturutan sing kadang biyen ninggal janji ning iki ibuke monggo Pak e. Apa lali? Tapi dahar. Dalu Bu, Bapak niki ndek Bos niki sambil dahar nggih, mbok pilih Bapak wonten pamrutan lagu mboten Pak? Niki sambil nunggu Isa. Oh, aja Mas, engko ndak keselak lho aku. Ya ora. Tetep harus konsentrasi. Mas saya mau ngersaki caping gunung to. Niku Pak D. Oh, Pak D sing pundi? Pak D Pardi. Pak D Pardi nggih. Pak D sinten? Pak Pardi. Pak D Mono. Pak Mono. Sokor bisa nyamang gunung desa dadi raja ora ilang gone padha lara lopo. Jora kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. Ngaturaken sekendalu nggih Bapak Edi. Mbak Tari, kita terakhir kendala ke Bapak Edi ini kita asih dahar, mbak pilih mangke saat bukan dahar monggo mbak pilih wonten pambutan lagu mangke napa badhe berkahi kalian kula sak kadang nggih maring terus wonten Pak Edi. Ah napa joget nggih monggo. Pak Edi anu gadah lagu napa Pak? Rasake lagu napa? Oh nyanyi oh, siap. Ya. Siap. Nggih, lebokne nggih. Sekar bisa atas nanku bablas kecapi gunung sampun katur spesial Bapak Ibu tamu undangan.
bayar. Cepetan, moh. Itu penghae kok engko nang ngono lali wae. Oh iya. Heeh, engko Nah iki genah ngapus sih. Pokoknya wis tak tagih tenan meko. Panyuwunku mring sliramu rongokno tangisno ning atiku lewat angin wancit dalu aku titip salam tangan jroning atiku Salam kangen, nggih, spesial buat yo jelas nada Pak Wardi monggo. Oh nggih. Kula mriko nggih. Ayo dijaki. Kita jalan-jalan. Juga spesial nggih buat Bapak Ibu tamu undangan sambil menikmati santap sore. Sur. Hiyo. Niki to, monggo. Monggo Pak E. Laku tresno. Lan sapaya pati. Marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya anambut rami. Sri une datang kaito kang ajenapo kadange pribadi Wiratmaya putranira Tarik monggo. Suralawe ati ati Ayo sambil lagu. Pripun? Nggih, alhamdulillah iki ya Piye, dulur Mas? dhewe niki padha-padha asli saking Gunung Kidul. Gunung Kidul, oh Iki iya. bapakne asli saking Semin. Semine pundi ngijo? Pasar. Oh. Kowe tenan ora to kowe? Kula insyaallah September mangke kula wonten Gunung Kidul. Ngapa? Nggih. Ngejob. Eh? Ngejob. Ora. Bari Refreshing, aku ki lho pengen menikmati pariwisata oh iya, Gunung Kidul dan luar kita biasa. berdua ya, kita berdua loh ya. Oke, jangan luar biasa pokoknya pariwisata Gunung Oh Kidul iya, luar biasa nggih Pak aku nggih. penasaran yang itu Mas. Wes, ayo, Siap. apa piye? Engko curhate engko Curhate nek. ya. Engko ya ning sik ana pambulitan bablaske napa podang kuning nggih Pak Podang nggih. kuning Mas, Siap. bubar iki podang kuning. Katresnane Wiratmaya dinampete ning rana sriune. Tarik Pak De. Senadyan wekasane Kelas, kamu kelas. Praptelena Yeah. alabu negara. Jelas nada ya. Nggih matur bangun.
sang mencok neng apa kegancangan tak rindik sapa kadowan sarawe ngoceh dheweke ngalih becokan yo tak suwe tak aja padha kuning agawe pikirku bombe seret ireng tak monggo Pak tambah manis bunga yen aku nyawang sirane monggo ora gampang atiku ketimbang liyan yen sipun jangan duduk ati kepratan ora mendung atiku sansaya ndondro sarani sona pekan ulute bendo jelas nada esok awan ning omah ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng mider anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi gawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise ibu bungah yen aku nyanding slirane bablas kecape gunung spesial buat Bapak Haji Paino. Ini lagunya langsung diputar capek gunung. Bapak, aku sebangun nggih. Sehat-sehat selalu, dulu-dulu lagu besar Gunung Kidul. Berkah barokah. Tari, monggo kita ke sana nih, ayo. Dek zaman perjuangan, sore kelingan anak lanang, dia tak openi. Monggo spesial Bapak Haji Paino, lagi tangguti Bapak Haji Paino.
Masku, Haji. niki mau sing ngersake Bapak Haji Paino lenggahe teng pundi? Oh, sampun Sampun. kondur. Oh nggih, matur sembah nuwun. Jan. Heeh. Napa melih niki mengke tasih wonten pambutan lagu meneh? Napa malih? Napa? Oh, Jogja siap. istimewa Dintek nggih. dhisik ya berarti ya. Wis ya Allah. Iya, ki ono tiket Niki enten pesawate isine mboten barang. to? Enten isine mboten, Pak? Oh, injenen. Saya tak injene. Oh iya. Oh iya enek-enek Juga kabeh iki abang-abang kabeh kok iya. alhamdulillah. Mungkin nanti buat Bapak Ibu tamu undangan monggo yang mau request lagu di sini sudah tersedia amplop nggih. Monggo nanti buat Bapak-bapak panitia, Ibu-ibu panitia juga seluruh tamu undangan. Mungkin yang mau bergabung bersama Jelas Nada juga masih kita tunggu partisipasinya. Kita Nek gesek ya. ya. Sekar bisa nyawa benong desa Raja ora ilang goning padha lara Sebentar ini alhamdulillah nih sama dipinani pambutan spesial buat dulur-dulur. Yuk, Jelas Nada. Oi. Senang kula kowe aja lali marang aku iki yo Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani tetap tresno lan tetap setia yo Mas dereng nate gawe kelolan gawe kuciwa ning barang ngopi kowe kok jur malah lali marang aku sitek masih nasu harus ngajak tatu jongono senang kula kowe aja lali marang aku iki yo Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
mesti nesu harus ngajak padu songono songono. Bapak Suwardi matur sembah nuwun mangke dipinani pambutan spesial buat Bapak nggih ngersake Sri Uning. Ugi mangke badhe maringi dana swanten. Nanti setelah ini dipersiapkan Mbah Mulyono. Mungkin nanti langsung bisa bergabung bersama Jelas Nada. Apa kowe pancen ra kelingan zamane dek biyen yo nimas kowe janji bunga susah odo dilakoni. Jenang gula ke sampur katur spesial Bapak Ibu tamu undangan itu bersama Jelas Nada Campur Sari dan tentunya Desi. siap. Nanti setelah ini ya Mbak Desi ya. Yo. Iki bahasa Pak Kas, monggo Pak Kas. Monggo berkahi joget ayo. Tambahi Pak. Tari iki jane sing jaluk iki sebelah kono Mama Kirani sebelah sono. Alhamdulillah. Loro asmara. Oh niki saking Bapak. Bapak sinten iki? Bapak Jojo. Nak aku ki Jojo iki. Makin iki saged lho Pak bablaske loro asmara. Nggih, diblabaske mawon nggih. Pak Jojo. Ayo, Pak Jojo. Nak aku Jojo. Oh, siap ayo. Mama Ki apa? Ibu sapa mau jenenge ya? Karin. Mama Karin. Mama Karin. Catetan sajroning ati. Datang luntur. Ayo matur nuwun. Saya ati. Ibu Yati. Oh, Bu Sri, ini Bu Yati. Oh, Bu Yati. Oh, ya ngelmen lho. Ora minggir tabrak. Mergo leren neng gubuk. Bu Yati. Spesial nggih buat Ibu sehat-sehat selalu nggih Bu nggih. Matur nuwun. Nanti ditunggu request lagu berikutnya napa? Monggo.
Bubuk kae korati wewe tapi umoko saiki bubuk kae kepan crita nanti kakak terima Alhamdulillah ya jeneng. Alhamdulillah. Pokoknya ditelateni. Kok sesuai ya kebak loh Mas. Ya, kan sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Ya, gitu. amin. Niki mangke sak dibaripun Gubuk Asmara niki mangke langsung bablaske Apa mau? Lewung. Lewung kalian Mugi Pak mangke enten Jojo. Loro Asmara. Loro Asmara. Nggih, kita Pokoke kasih manut karo kibote ya. Ya. Ya entekne. RT berdua. Jojo mangga. Busri. Busri. Kan lho seneng kono. Busri. Sebakulan bakso. Oh, bakul bakso. Ndang kowe ganti rono. Sapa gek ngerti Busri apa Pak Sri? Ambek Bu Niki mangke Yati. anu. Karo Bu Busri aku Yati. Mas Jojo nanti monggo dipersiapkan nanti niki bablaske napa? Loro Asmara. Loro Sri yang punya bakso. Heeh. Tak parani. Nanti Satya Pandita. kirain pecel. Busri, aku belum Ya ing sisaku. Amugi Gusti lali. Tresnaku bakal dina mati. Busri. Monggo ditemani sama Mbak Erni. Aduh wong manis lalikane kepisan ketemu eneng kono kae kawan-kawan
muga Gusti tansah amarna dadi sana pusaka hae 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 Hai Pakde. kosek to hak ini Oke Rien. Sakniki napa mengke? saiki Aku nganti ora kok berjanji-janjimu. Mas Kodot Aku bisa nambani karo asmara. Yo jelas nada. hae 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 Matur sembah nuwun. aduh wong manis nalikane sepisan ketemu eneng kono kae kawan-kawan angel dilalekke bengawan solo Aduh wong putus, muga-muga tansah amarna dadi sana pusaka hae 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 leren hae ini Leren, jeng. Ngunjurin mboten? Badan, monggo lanjut. Aku nganti ora kok berjanji-janjimu. Aku bisa nambani lara aslimu. Matur sembah Sampun nuwun. setunggal mawon. Nggih, setunggal mawon. Saestu mboten pengen nambah. Ngidam sari kaki dong nemanes kaya kombang Monggo Bapak. Wonten mriki. kang amulat sekar Mriki Bapak. Nah. Kersane ketinggal kepe ngeni ora aku ki nek ngawaske MC siji kae ya gon guyu to Pundi? kae sing nganggo kacamata Oh, Pak D sinten niku Nggih. heeh
Aja wong tuwa ki nek nyuwara ngene iki kok. Kepengin semah tune brengeng swara arom ya manten kang lagya karon ten ira mamet prana marang kusuma ayu setalutan bisa nendra renggang kula kumepyur ulut sayekti ngidam sarine tresno Niki Yun pangapunten sekalian nyanyi kalian kula monggo Bapak. aku ki nek nyanyi ngadepi awakmu ki deg-degan Boten titik. apa kula ngancangi monggo. Umpama sliramu sekar melati aku kembang idam sari iramu marake wong manis aku kang bakal lewati rasa jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ilang memanise hati-hati selawase iya sik sadurunge dibacutke aku ngewaske tukang kendang Anjir. tukang Mas kendange hebat tanpa Andi. didemek kendangnya bunyi Oh dewi ngoten, ora demek. Wah. Cukup diliatin ngoten pun. Anjir. Alhamdulillah ya Allah ketemu teman-teman. Jelas Campur sari nada. pundi Mbak Yu? Jelas nada nih Kak. Jelas nada. Oke. Oh iya nek ngene iki aku kan nonton langsung.
ora Biasanya ning namung wonten YouTube, nggih. Sakniki Mula aku nek wonten lihat langsung. penyanyi MC ini wis ketok sik dhewe ning ngarep. Ya dibacotke nduk. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Iki ana rejeki sithik nduk Nggih, Bapak. pinangka kanggo seduluran. Nggih. Kok nek mulih kena nggo tuku es ning pinggir jalan. Wonten kula tampi berkahipun Pak G. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Mosli ramu sekar melati aku kembang damsari upo mosli ramu marake wong manis aku rasa mati sinek senlin tengiluku semono janji prasetyane ati saku pateleng netra rinoso karoso rasa ning driya yo yo janjine ojo citra Diterasakan Pak D monggo. Nalika. nalikani rendalu atiku sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku Matur sembah nuwun Pak D nderek tepangan ingkang asma sinten? Oh biasanya juga Bu RW. Ayo. Yo. Jelas nada. Yuk.
bali bisa kumpul kaya duwe ngene Joget apa Pak E? Setyo satu tak enteni nganti saelingmu Bapak mangga Fajar sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa bisa kumpul kaya doe ngene jaranan jarane jaranan jarane bebasane mung katon katon seliramu wae aja lali pawalengku uga manoni Alhamdulillah. Sampun, Sampun nggih Pak nggih. Bapak. Niki sampun dipinani Nggih. pamungkas spesial buat Bapak Ah. ninggal katres. Wes pokoknya lagu. Sirakenan. Oi. Juga tamu-tamu yang di table VIP. Oke, terima kasih ya. Mbak J. Oi. Oh, oh,
ninggalke aku Brebes Brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu ada wong bagus kembangi jiwa ragaku aja gawe bingung rasane hatiku godhong kates iso kena kanggo tumpah kangen sing tak rasane jero dada Tangismu guyu mulan esamu wengi sing gawe marem atiku lali malah saya malelo raedane malah katon ning mata Alila janjane aku wis lila nanging ati iki irung bisa nampa saben lingsir saben lingsir wengi wayah mapan turu pangesmu sing gawe kangane ati jelas ada monggo niki pasukan batik monggo Pak niki tasih ditegol request lagu spesial kagem pasukan batik Iya. Monggo Kang Mas ya. nalikane kowe ninggalake aku Brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Ada wong bagus kembangi jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong telo bisa kena tanggo tumpah kangen sing tak rasa ning jero dada ya Saya malelo tak edani malah katon ning mata Alila janjane aku wis lila nanging ati iki durung bisa nampa saben lingsir wengi wayah mapan turu pangesmu sing ana jero atiku kangene semu kisah saya kangene semu Mbak Tari kok ya